Tapi aman kok Mas kono. Apa meneh sampean. Ketemu lagi masih hari ini kita coba di pagi ini, masih pagi sekitar jam 8-an. Udah lumayan rame Mas loh. Ini kita di pari kelep sidik-sidik, pari sidik-sidik turahan pari iku Mas. Kok goyang-goyang Mas musik. Walah. Jadi doakan haup ya Mas ya. Apa beli? Duit gua Wah Lalu cilik-cilik lah iki mulai naiki mulai samene rana dudae naiki dirilis dhisik Mas iki sakmene ojo dilebokke awalan. Oh koni mastere iku awalan lebokke sik engko ben nganu sing gerang-gerang ngono Bos ya. Wah siap. Tapi nek cilik-cilik tok aja digeguyu lho Bos. Sip. Kena Mas gluk iwake melayang-layang uhir glas. Wah sip ra Mas lho iki esuk-esuk sarapane iwak jair apa rajasa kaya wong sugih les sip encen wong sugih ding Mas sugih guyu lanjut. Kena neh Mas. Wis. Ambles nek iki Mas, ambles jeru iwak samene. Lah. Ora. Lah piye? Ucul Mas. Wah, jan. Ra apa malahane ra kangelan nguculi ya Mas ya. Sip, lanjut. Nganu Mbah. Kok diuncali diuncali. Omonge neng gadingan gelo Mbah, tamatno Mbah. Gelulele berote Mbah. Rono rene. Berote iki to Mbah. Gelo Mbah. Sakmene wah. Jan. Iwak. Wis sarapan jair rung Mbah kowe Mbah? Wis sarapan jair rung? Ya. Wah iya ora doyan kowe. Sip. Ulong kowe iki arep mana akih malah kok pancingi. Kae Mas. Jan wong rada sableng kae Mbah. Mas. Koncoku kae Mas, tapi emang rada ngono kuwi. Sip, meriah. Lanjut dulu.
kena melayu iwake melayu lah kok melayu iwake nglangi ding kok melayu lah ya lali Mas penyebutan kata iki nek ora bener ya repot lho oh iwak kok melayu ki lak ya ora ono to renang lho Mas sakmene renang pinter renang iwake iki Mas ya nang banyu repe kok Mas nek ora iso renang ya piye lanjut kena lah ya to deng walah sakmene ra apa-apa wis ditepungi jos jos pokoknya Mas lanjut dulu ya Mas ya wis glo Mas lali video lali mencet ki Mas wah jos ki Mas ki lho entuk meneh to Mas kok entuk iki suasana hari ini Mas suasana hari ini Mas pagi ini nah tuh banyak Mas pagi ini masih belum ada jam 9 Mas loh itu sip lanjut dulu ya Mas ya Rodo Tengah Wetan agal sing wetan agal motor lewat mung tanggul sithik tok kae parkir ngono tapi aman kok Mas apa menawa sampean wis waduh oh jebule rada jeroke masak nggih wah jan glu ampun Bu nak tumbas jair ora iso ngekek Bu ampun toh Bu ampun padu-padu sing penting bahagia dan sejahtera wah waduh ya sama-sama beluke untuk piro kae Mas gawa adike wah iki ge pawitan ya nang yo ben engko apa tambah akih gelu kayak ya haup Mas kalau ngosek nang rasa lu ngosek man rasa lu ngosek nang iwake meluncat iwake pinter meluncat wis to jan wis nang iki nang wis lanjut ora ngerti lho kena nang kaget aku oh jodel lho nak aku ngene iki lah ora ngerti nek dipangan jebule malah nyantol iwak to iki jian iki iwak sing apes apa saking pintere le mancing iki wes ya nang amit ya sip lanjut dulu kena nang berate wis
Ya Allah Gusti, parangan rezeki. Aduh, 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 kaget aku. Wah, sip. Pangan kena nang tak video nang mlebu YouTube ra kowe. Lah lho sepira-sepira galu Mas saking gampange wae lho aku ya adiknya aja bisa mancing kok. Anda yang gede-gede ndak mancing ya keblondro Mas. Semancing rene neng ndi Lor Walet galu Mas kayak sarang walet omonge. Ora mancing rugi seumur hidup Mas. Wis untuk season pagi ini kita cukupkan sekian dulu Mas. Kita sambung lain waktu, lain kesempatan. Ini sekedar hiburan Mas ya. Jadi ngekek-ngekek yang penting damai ya. Untuk yang belum menemukan channel ini, yang baru menemukan channel ini, bisa support channel ini dengan cara like ataupun subscribe. Mas Agus mancing terus ya. Yang sudah selalu support channel ini, terima kasih. Tuhan akan membalas kebaikan Anda dengan sebaik-baik balasan. Loh Mas, ini saya rame ya Mas ya. Ini jam 09.00 ini. Sekali lagi ini hanya ngekek-ngekek hiburan, kurang lebihnya ada khilafnya kita mohon maaf. Ada salah kata, silat lidah yang kurang berkenan mohon maaf. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. See you again, see you next time. Bye bye. Kena nang berat ya Allah Gusti parangan rezeki. Aduh, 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 kaget aku. Wah, sip. Pangan kena nang tak video nang mlebu YouTube ra kowe. Lah lho sepira-sepira galu Mas saking gampange wae lho aku ya adiknya aja bisa mancing kok. Anda yang gede-gede ndak mancing ya keblondro Mas. Semancing rene neng ndi Lor Walet galu Mas kayak sarang walet omonge. Ora mancing rugi seumur hidup Mas. Wis untuk season pagi ini kita cukupkan sekian dulu Mas. Kita sambung lain waktu, lain kesempatan. Ini sekedar hiburan Mas ya. Jadi ngekek-ngekek yang penting damai ya. Untuk yang belum menemukan channel ini, yang baru menemukan channel ini, bisa support channel ini dengan cara like ataupun subscribe. Mas Agus mancing terus ya. Yang sudah selalu support channel ini, terima kasih. Tuhan akan membalas kebaikan Anda dengan sebaik-baik balasan. Loh Mas, ini saya rame ya Mas ya. Ini jam 09.00 ini. Sekali lagi ini hanya ngekek-ngekek hiburan, kurang lebihnya ada khilafnya kita mohon maaf. Ada salah kata, silat lidah yang kurang berkenan mohon maaf. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. See you again, see you next time. Bye bye.